Allah pirsa saking piantun kekalih kala wau temeni niyah lan yakin Allah mirsani dhateng Rama lan putra kelawan aini rahmah panci Allah menika Arhamur Rahimin. Nabi Ibrahim dipun nidak dening Allah, ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Hi Ibrahim, temen sira wis benerake supena ira sak temene ingsun bakal males wong kang padha agawe kebagusan iki kabeh nyata-nyata coba kang cetha. Lajeng Nabi Ibrahim dipun paringi mendho kibas saking swarga ingkang dipun asta malaikat Jibril dipun sembelih kagem tebusane ingkang putra kapadat dening Nabi Ibrahim kanthi maos takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Dipun jawab kalian Nabi Ismail la ilaha illallah wallahu akbar. Dipun terasaken kalian malaikat Jibril Allahu Akbar walillahil hamd. Para hadirin, monggo kita sami akibat angen-angen antawisipun piyantun ingkang dipun dhawuhi nyembelih putra lajeng enggal-enggal nderekaken dawuh kalian tiyang-tiyang ingkang namung dipun perintah nyembelih mendo utawi lembu ananging langkung ngumiyinaken donya lan arta demi Allah ing antawisipun